warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak lan Ibu ingkang sampun rawuh ing acara niki. Dinten iki kita sedaya saged matur ing dalem acara kepatan menika kanthi keadaan sehat walafiat. Menika dados pranata adicara ajeng maosaken susunan acara ingkang nomor setunggal atur pambuka, nomor kalih atur pangandikan saking ketua RT lan RW, nomor 3 maosan donga, nomor sekawan nyumet mercon, kang nomor gangsal sakwise niku panjenengan kula sunanggaaken dahar kupat. Nomor 6 nampilake kesenian tradisional. Nomor 7 atur pantuk. Kula dados pranatacara pamit lan nyuwun pangapunten kagem sedaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.